Saya jagat endah Sri penganten kakalih minulya kumlawi astane meng penganten putri. Hambalang gantalan mring pinanganten kakung ingkang wistanan nggih menika gondang kasih semanten ugi penganten kakung gumanti hambalang gantalan gondang tutur dumateng gegununganipun manah. Gantalan punika suruh ingkang temurose ginulung ing salebeting isi jambinem tinang sulan benang lawe dene werdinipun manunggaling karsa antawisipun jalu pawestri kadya suruh lumah karepe dinulu seje wernane gigit tunggal rasa. Saya jaget lampahipun Sri Pinanganten Sarimbit hanya kati kendaga kencana isi tirta wening paweninging kautaman katinggal kambang-kambang kumambanging Tripuspita warna kantil melati sarta mawon. Kantil kumantiling katresna penganten putri melati awet saking kedaling lati Sri Pinanganten kakung mawar aroma ngambar kandhane ing donya taking delahan. Sawusing Sri Pinanganten kakung mencati gon sigra sungkemipun Sri Pinanganten putri wonten ngarsa dalem kakungipun pinangka tandha bekti wonten ngarsanipun ingkang kakung. Sawasya Sri Pinanganten kakung mencah antika sigra winijikan dening Sri Pinanganten putri pratandha tan ana kang pantes angayomi ana nuntun hanganti kiblating panembak mring Gusti Kejawi Sang Pinagus. Kanthi bombonging penggalih saha tulusing manah kanthi tuhu tresna dhumateng kang kakung Sri Pinanganten putri ingkang hamasuh samparipun ingkang kakung mugia tandha bekti punika tansah kanugrahan dening Gusti ingkang purba adubadi Gusti ingkang ngakarya jagat. Sawusnya Sri Pinanganten kakung hamcatika silga wijikan dening Sri Pinanganten putri pratandha tan ana kang pantes angayomi saha nuntun kejawi kang pinagus. Wis paripurna upacara panggih sigra Pinanganten kekalih badhe kadharekaken lampahipun
wonten ing palenggahan saha wonten ing pawiwahan sampun. Wus paripurna upacara panggih sigra pinangkanten kekalih jumeneng jajar sumandhi. Siningkepan sindur warni rekta lan serta dening ingkang ibu. Asung pralampita putra temanten Sarimbit. Tansah tinuntun ing reh kautamang warni warga benengipun wardi. Temanten Sarimbit tumunten badhe kalampahaken binaya nglampahipun. Rinangkul kinempet-kempet dening ingkang ibu jengkar saking sasana panggih tumuju mring palenggahanira kanthi sasanti jaya jaya wijayanti. Sagunging para pinalenggah kakung Sumawana putri ingkang dahat kinurmatan ugi ingkang tansah luhuring budi. Sampunipun kalampah bayangipun Sri Pinangkanten Sarimbit ingkang pun dherekaken dening Rama kelawan ibu. Tumuju mring palenggahan kanthi sesanti jaya jaya wijayanti. Widodari ing sambekala rahayu ingkang sambi pinanggih. Laju lampah ingkang pindha Narendra dupi wasparanteng human ingkang sedya inggih ing dampari nengga sigra lenggah jejer raket raket renggang gula kemepyur pulut sumunar cahyaning ilang sipating titah pindha dewining asmara ngejawanta. Kanthi pun lenggahaken dening Rama kelawan ibu wonten ing kelenggahan rinengga pawiwahan mugi hantuk ayu rahayuning Gusti ingkang murba dumadi.